Ah, nggih harus setia. Nggih. Setia. Nggih. Sore niku lah mek diperintah bocah enggak anu lho. Nggih. Sing tuwek. Nah, diberi contoh lah istilahnya. Bukan lah. Nggih. Nggih. Kowe besok ya zamane cah saiki iki Termasuk wis penak. lek didikane kurang. Nggih. Kowe nyambut gawe duitmu akeh percuma. Ah, nggih. Lah anake nakal lho. Nggih. Saged ayo. Boten iso. Ngoten. Tas tuh. Lah kula dulur kula niku padha ngertan kula omong gitu. Nggih. Jane nyapa awakmu kok. Jane Gusti Allah. Abot karo dunia. Nggih, nah, saestu. Nggih. Ade kok jeneng Budiarto iki ya anake sekolah dhuwur-dhuwur. Cuma bakulan iku ngene niku. Lakune dukun terus. Wah, ini berat nih kalau yang dukun nih. Berat saudara-saudara. Oh, nggih. Jawa ini kan dulu ngoten. Nggih. Pomo ewo napa gantung. Oh, mesti. Itu Mesti. kan awak Nggih. ngene kan Nggih. khusus jalur yang Gusti. Nggih. Wanita tanggung jawab gitu dari situ. Ah, nggih. Nggih oleh Pak dan kaya buceng apa tetek bengek niku oleh. Tapi tujuannya niku syukuran, ora selametan ngoten to. Nggih to? Nggih. Oleh selametan berarti orang selamat. Lah nggih. Ngoten to. Oleh mendinten. Nggih. Pitik putih mulus. Pedes kendit bendina ya oleh tapi syukuran. Ora slametan. Lha wis slamet ya dalek slamet. Slamete pira ora. Anu Pak. Riyen niku kula jan nandur sayuran ngoten niku lekas. Nggih. Lekas ya ora enak. Tata lu Gusti lah. Lah nggih. Kula niku petung lemahe Mas kula niku tas pake tas urip to. Nggih. Bapake sampean dhisik asline wong mriki? Nggih, asli mriki. Pundi sian griyane? Mriku. Oh. Kae Kidul dalan niki napa? riyen jalan nang kidul niku to. Oh nggih. Terus ngalih teng mriki. Nggih. Nggih. Iki sak tampil lemahe Pak. Nggih. Bagi-bagi. Jenengan sak kandung pinten, Pak to? 6. Jenengan? 6 kentase. Melok Gusti namung kalian Pak itu. Nggih. Bajune sampean sing pundi niki? Niku anu Mak Supriyono Semerep. Dereng. Apa toko niku sing katuwi ya? Snes. Kulon dhewe meh kulon dhewe. Niku yo gane. Oh niku. Nggih. Berarti niku misanan anu ya? Ponakan jenengan niku. Nggih. Oh. Bayu kula niki to. Anu si kidul bo niki lho. Begitu nggih nggih bu niki. Nggih. Nah. Bu celak niki. Nggih. Nggih, ora tak etane hitam Jenengan nomor pinten sak kandung niku? sekawan. Sekawan. Jalure pinten? Janere sekawan. 6 anu. Tapi lanang wawan. Jenengan nomor sekawan. Nggih. Kula tasih alit-alit tinggal ninggal mboke. Nggih. Jadi ini kula yang sor itu jan soro ini. Nggih. Nggih Pak Rapi malih. Oh, Pak jenengan. Nggih. Peh lah kuwi. Nggih, Rapi malih. Tapi jenengan Kak anu orang mengikuti jejak bapaknya. Gawat saudara-saudara. Boten oleh kali Tuhan. Jangan sosok yang manut lagi. Ndelok anjarane iki piye ngoten lho. Anjarane bengkong-bengkong ya rasa dinot. Sak. Pokoke sak tunggal kula paling ngalah diri. Jenengan. Paling ngalah. Ini tanggane dia. Terus
Dilan iki tuh kali iki anu totok Nggih. telung ar. Kulo kancane wae bagian ngarep kulo ora buri dhewe. Buri mau akeh kok. Buri badan. Sing ngarep-ngarepe teko gesek dulu lah. Buri akeh. Preman itu petung kan niku kan ngene bagian niku 13 ar. Nggih. Ini kita kula tanun di Surikaya niku. Nggih, buri niku. Nggih, kula mboten gadah yatra belas dak arep ya wong. Nggih. Kon golekne duit 9 juta, 9 juta ya akeh. Tahun pinten niku 9 juta ya. Nggih. Nggih. Toh. Kok kurangane setahun, 2 tahun ra apa-apa. Nggih. Ngoten janjiane ngoten. Janjiane. Nggih. Nggih. Ya itu barewo lho njaluk. Terus niku kan langsung sertifikat kata sik jenenge Pak tak Nggih. urip. Nggih. Langsung kula sepale tenggane Karyono niku. Rakate 1 juta jaman tak ngono. Nggih. Terus kan kula ne ditututi ya sertifikate. Nggih. Arep dijaluk. Iki latarane dereng genep kula tahun mawon sertifikate. Terus pertanyaan kali Karyono mboten asal. Nggih. Terus iki ngarep duit. Ngarep duit iki pasang ngalah kula nandur Lombok niki kidul niki. Nggih. Nah, ngalah wis lekas ireng-ireng wae. Nanti semprate benang abang. Nggih. Telulas kurang seprapat. Telulas niku nih lho sak Hargane Sak nggih. kilone. Sak kilone nggih. niku niku wong sepisan sampai wah kedua niku regane panggah sak monten niku. Niku Mantap pokoknya Iya. kalau Gusti ya, derek Gusti ya. yakin bertambah duit niku. Nggih. Ini wonge we ngareni rene wong wis susah lah sak keluar. Nggih. Oh. Mesti niku. Maksudnya gawani napa mon? Ya wis pokoke ya Sing cetuk apa? jangan-janganan Wah. ngoten. Kok pikir lek TV ora ngono gawa. TV gawa ngono. Oh, nggih. Oh, gitu ah. Taune sing wedok kan anu gudang garam. Nggih kerjane. Nggih. Oh. Niku ya niku kalau zaman dulu niku tuh murah. Puji syukur nih sampean Iya, terus. kali Gusti. Nggih. Ya syukuran barang lah terus. Lah nggih. Ana sing nambah niki dari tatak Nggih. niku. Malah turah-turah ya. Iya, Ya, turah-turah. percaya karo Gusti ya. Lebih-lebih. Malah lebih-lebih. Nah, niku sing mboten sampean bayang nih ngoten niku. Sampean kan mboten bayang nih niku lek iso calon iso duwi ini. Di luar nalar. Kalau kira lemahnya adik-adik kula niku teng kula ya. Nggih. Niku teng kula. Padahal sampean dhisik omonge napa keplek-keplek apa mengke jenenge. Lah riyen mancing pegang kula kan mancing riyen. Nggih. Mancing nek sore ben sapa tendane sing sawahe ombo-ombone itu kan. Jaman sian mancing-mancing niku kudu antri ngoten niku. Biyen tandurane mek jagung. Mengke dange rong esuk mari. Aku ngoten niku. Nggih. Iya ta? Nggih. Kok prei seminggu. Lah kok nyambut gawe barang kok nyambut. Jadi sampean ngerayu yang gini bos-bos kuwi. Nggih. Kalau mancing beratan nate pojok bulan nomor
aspal. Oh, aspal niku lho. Nggih. Pokoknya kula dengan pusaran niku. Nggih, pusaran niku. Gereja niku kula Nggih. makaten ten niku, sandi gereja. Nggih. Wonge mbuh kok sing Ah. ndoki wonge Kristen ya. Nggih. Ora sore no dolan disogui. Kan Kristene Nggih. iki padha ae Mbak. Jadi sesuk kula tak dolan malih kalih ana. Gawat iki. Nggih. Nggih lho. Ya rada kena ya karo ngumpet kok. Donak ten tambak. Ambak barang kidul iki kok. Nggih ten Sidoarjo. Oh Sidoarjo. Nggih. Oh. Ten tambak osong nate. Nggih. Sing soro tenan nyambut gawe kula rasane nggih. Donak. Donak. Eh. Lha sami kalih ndut ngoten niku diane donak Nggih. disugi diane weran. Kae kan ngono gitu. Nggih. Rasane coba. Nggih. Ndut niku sing dikot. Sing diadain niku, sing diadain rendangnya. Tapi mangane rusak biasane ngono lho. Lah nggih mangane iso munjung gunung ngono kae ya. Kewendung ngono karo cacah. Nggih. Banyu kotor tempone wong. Nggih. Ya wong icing bareng nek kono. Are enggak. Oh, kenal. Nggih, malah tambah bisi ya. Nggih. Iki tambah bisi ya. Malah mantap. Zaman dhisik ngoten nggih perjuangan. Soro sastra. Nggih. Yang ngeten iki lho jenengan wayahe wis karek merdekane. Wayahe. Napa sampean becik sarak-sarakne awak. Oh. Terus damel napa njajal yo. Ora sampean nikmati terus nggih apa? Kula panjang ngomong. Nggih. Pokoke kula mboten dadi majelis kula nggih. Larang. Gelem nandur paling yo Nggih. jagung pari ngoten niku. Oh, nggih. Kan dadi majelis iki mesor. Mas Wisujung kan mesor. Nggih. Arepe kan wis saged. Nggih. Rek kula. Oh. Ya rajane kene ora bakal ewuh cak. Nggih. Nek majelis ewuh ni ditonjok mung sareng ora moro. Asline ya sing kan karo tonjokan. Iya. Ini kau jane caca tau. Nggih. Sayang. Kula kan pilihan sementara niku kan mboten asal piting. Nggih. Asal piting. Nah, sing sir mundur kan lapor yang di pendito. Nggih. Kulane oleh titik dhewe ya sangsor kula nggih tak enten ning titik dhewe. Kulane paling ya iso ora ana sing milih wong cacah wis tak omongi. Nggih. Kari-kari lho tasik. Nggih. Ini pemain niate jenengan ben dadi sing nom-nom ngoten to. Nggih. Nah, nggih. Nah, Yang karo belajar. Totok mundur terus. Niku tani ku nggih mundur. Nggih. Wis akhire ya. Sampeyan maju neh malian. Mundure cacah iku padha lapor mriku. Nggih. Jadi ini kan wis mboten dicatet to. Nggih. Dadi kula wis luwih. Nek masalah iman ngriku manut. Oh, nggih. Nek kula wegah metu kan. Mas kula wis Nggih. Nggih ta. Pun nggih. Sing diarep-arep napa kanten ngenten iki?
tinggal menunggu datangnya Tuhan yang kedua kali ya. Tapi sampean cek luar biasa nyambut gawe kayaknya. Ya, kalau mikir kurang ya kan. Dipun. Yo anaknya wis kira-kira wis kuasa kabeh. Wong panjang Gusti ra omong rencanaku itu rencanamu. Nggih. Subscribe. Anjay.